Raja. Pangestunipun Bathara Brahma Indra. Bathara Indra wilujeng nering Sambikala. Iya, pangestulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana kasantosan Bukulun. Bagong. Nun. Apa to sababe dene kita tekan kayangan? Sejatosipun kula menika namung kesah sapura-pura Bukulun. Mboten wonten tujuanipun. Awit kula dipun olok-olok dening kanca-kanca kula nyiter menika dipun genjrengaken. Mila kula kesah saking rombongan kula Bukulun. Sing sakmestine kelawan kanca kuwi kudu gedhe pangapurane. Namung rencang-rencang kula sampun kebangetan kula. Ibaratipun kula dipun dadosaken tumbal. Pelecehan. Wonten ing rombongan kula. Boya Bagong boya. Biya kok boya. Ingkang wigati angka 2, wigati angka 2. Sejati Kang Pranyata, kula menika badhe nyuwun prisa Bukulun. Iya. Kita bakal nyuwun prisa apa? Kula ngertos bilih kakang kula Gareng kalih Petruk menika estunipun sanes putranipun Bapak Semar. Mila nalika wonten lampahan Petruk takon bapa menika sami pinanggih kalian tiyang sepuhipun inggih menika Gandharwa Maya utawi Gandharwa Raja Bali utawi Gandharwa Raja Bandung. Kuwi gedang. Aja sembrono Bagong. Gandharwa Raja Bali, Gandharwa Raja Maya ora ana Raja Bandung. Kluthuk nutuki ndasmu ki, Pak. Kulon rada pun kejem-kejem Bukulun. Sing jeneng Panakawan niku nek omong wajib ndagel. Masa Panakawan ora ndagel niku mengke mboten seneng kalih kula. Ya, ning aja sembrono iki ning kayangan. Mila sowan kula menika jatosipun sareng kula taken kalih Petruk kalih Bagong. Mas Petruk Mas Gareng, udus kowe. Wah, kleru dhewe diudus dhewe. Sareng kula tanglet kalih Mas Petruk kalih Mas Gareng. Napa kula niku anakipun Gandharwa Raja Bali. Mereka, waduh. Kang Petruk Kang Gareng niku ngomong dudu anake Bapak Gandharwa Raja Bali, bapakmu iki beda. Lajeng kula tanglet. Kamas kula kalih menika. Aduh. Tanglet kamas kula kalih menika. Kowe udu anake bapak, kowe iki beda bapak karo aku. Terus bapakku sapa Mas Petruk, bapakku sapa Mas Gareng. Lah aku ora ngerti apa aku iki kancane bapakmu atos suarane. Mila terus kula mikir, iki sing iso ngekaki pencerahan. Kalawan bapak kula menika namung Sang Hyang Pikulun Jagat Girinata. Awit Pukulun menika dewaning para dewa. Pukulun menika kami tuwaning para Jawata. Pukulun menika sampun wonten saderengipun titah wonten ing jagat menika wonten. Ateges panjenengan ngertos silsilah dumadine Bagong menika kepritil. Kepripun? Kula nyuwun priksa dhateng Paduka Iwang Adi Pukulun Bathara Guru. Menawi Pukulun saged njlentrehaken, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ewadene Pukulun boten saged ngendikaken bapak kula mesinten ruwarawe jeneng gatel apa ki? Rawe-rawe rantas malang-malang putung kula mboten ajeng wedi kalih para dewa teges Pukulun menika mboten pantes menapa dados dawaning para dewa kula menika saking menika kula mboten narimaken Pukulun dados dewaning para dewa wonten ing kayangan. Tertemtu kula badhe ngamuk ayo liyane tak ajar kowe. Ngamuk ning kayangan. Estu kula badhe ngamuk wonten ing kayangan. Gong wilahing. Lho malah janturan. Boya Bagong. Ulun iki bakal dawuh kelawan jeneng kita. Wah tak kira nek nene tok. Oh gila. Ngoten niku kula sok nonton Bukul. Oh.
Nonton sapa? Lek Toyo. Iya, ulun tak jak Jarwo kelawan jeneng kita. Sapa nama Jarwo? Jarwo. Yektine ulun ngerti kedadianing kita kuwi ngerti. Ah, ini namanya pencerahan yang luar biasa ini. Pun mang paring pangandikan. Kula badhe midhangetaken kanthi tetela. Nek pun paring dawuh, iki lho Bagong, bapakmu nang kene iki. Alamat iki, RT iki, RW iki, RT 5. RT 3. Manten iki kaya lagu. Pukulun kersa martabak. Mbuyan. Rada alot. Mbuyan. Dewa kuwi daharane pelemper tangga jiwa lan jambu mutiara Dipa Nirmala. Dipa Nirmala. Iya. Ngene Bagong, pripun? Nalika bapak kita sambungan ya kuwi Kakang Ismaya Semar ulun tedhakake ana ing Madyapada yektine jagat isih suwung kaya bumbung wong. Suwung tegese durung ana titah menungsa ingkang gumlaraning jagat kejaba amung Semar ingkang urip bareng kelawan bangsaning Jim, bangsaning Gandharwa. Nggih, mula ora mukal yen to wong natuane Petruk kelawan Garing kuwi uga kedadian saka bangsaning Jim kang aran Jim Salantara. Nggih. Sadurunge ketemu karo Petruk karo Garing, sejatine bapakmu bali munggah ana ing Kayiwangan tumuli mutah kelawan Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal. Satu tunggal. Bathara Tunggal kuwi wong atuwa ulun. Kang Sudarma. Iya. Terus Kanjeng Rama pulun Bathara Tunggal paring dawuh yen to pancen Semar kepengin kanca marata meneng luwih dhisik ayang-ayang kita bakal ulun sabda dadi wujuding titah sewantah. Nalika semono ayang-ayange Semar disabda tumuli wujud kita kuwi dadi kita kuwi tanpa bapa tanpa biyung sayekti dumadi saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Mula ora aneh yen to Garing lan Petruk tansah ngajeni kelawan Semar nang yen kita nadyan kurang ajar kelawan Ismaya ora nate nampa soting Sang Hyang Ismaya utawa Kakang Badranaya. Amarga kita kuwi sejatine sak traju sak babak kelawan Kyai Semar Badranaya Bagong. Iya. Kita kuwi ora ana randuwe bapak, kita kuwi randuwe ibu. Kita kuwi dumadi saka ayang-ayanganing Kakang Badranaya ya Kakang Semar ya wong atuwa kita kuwi. Yen kita arep nganggep wong tuwa ya bapak kita kuwi ya Semar kuwi. Bullshit. Apa kuwi? Omong kosong. Ngawur ta? Ngartekke kowe ngawur kok. Omong kosong. Kula sowan mriki menika mboten mung diapusi kaya cah cilik. Kowe iki dumadi saka ayang-ayang. Lho, kula tak takon. Nek pancen ayang-ayang niku bisa disebda dadi wong, ayang-ayang kula niku mang gawe wong. Kula ben dikanca sing anu padha-padha ndugale, padha-padha glelenge. Nek kula ora mung trima cukup diapusi, Bagong kowe iki dumadi saka ayang-ayang. Ora mutu niku jenenge. Sing jeneng ana wong niku ana mbokne ana bapakne, ngoten. Bapakne iki nundlep mbokne. Terus mbokne meteng metu anake ngoten niku lancar. Ngono lho, ora konjur meng kowe dumadi saka ayang-ayang. Ha nek Bagong ki cah cilik, nek Bagong ki cah nuwun sewu nalare ora genep, kula dapusi ngono wae iso. Ha Bagong ki cah pintere. Cah berpendidikane. Rumangsane anggepe S1 SSN nganggur kabeh. Anggepe apa njuan? Kula tak takon karo sampean. Kok mung trima diapusi kaya ngono? Anggepe kula niku mung trima diapusi terus kula bali terus rampung masalahe. Anda bisa, ora iso, ora mung tekan semene perkarane nek kencang marudayang pak pong buk bolong kali itu sapa sing gawe Bagong aja kaya ngono ya kira aja kaya ngono cah bagus. Lah kok dadi kowe terus ngadeg jejeg
tanpa duwe tata krama kalian Sang Hyang Wulon Bathara Guru iki nek nganti disotke dening Sang Hyang Jagad-Giri Pratingga iki kok kepiye kedadeane kowe iki ya takon wis diwangsuli ya kudu trima. Meneng ora kowe? Sadurunge aku munggah mrene napuk cangkem wong gletak mlebu. Nanti ayo. Nanti kasih sok nggo ngelawat UGD, UGD. Aduh, tak apa ya weh? Ini masalah ora kowe Nara. Masalah karo iki aku. Ora samelu-melu iki ming apa timun wungkuk jaga imbuh. Wah, lah setan ya. Dewa kok denekke timun wungkuk jaga imbuh. Piye? Pukulun. Kula nyuwun keterangan. Nek sampean mboten mari keterangan sekolah tak tutup sampean arep jeng mulang sapa Bathara Guru. Arep ngapa sampean? Kudu ngekek keterangan sing gumathak. Wah, nesu kok suarane kok kleru. Gumathak kok gumathak. Kudu jelas. Bapakmu jenenge iki nek sampean ora iso nduduke kula ora nrimake. Yakin niku sik tak ndeleki jam. Wah nggih. Kula ora nrimake. Kula tetep kudu protes kalian Sang Hyang Pikulun Jagad-Giri Pratingga. Bromo. Ora ana. Udus kowe. Niki sing nganu Endra kok Bromo. Di guru kaya gugup kaya ngatur mripun. Wonten paningal kula Bromo menika ketingal. Lah ora iso Bromo lagi adang kok. Bromo ora ana Bathara Indra Bagong iki sereten metu njaba mundhak mirang-mirang karo panjenengan ulun nringing ngestaken dawuh. Ora usah diseret. Aku tak metu dhewe. Aku nek metu dadak diseret-seret ki mah angel. Angel yakin. Wis tak metu dhewe. Ning titenono tak tunggu nang repat kepanasan. Nganti telung kedheping paningal. Nek pukulun ora rawuh piyambak teng repat kepanasan paring dawuh bab tiyang sepuh kula. Dewa kayangan tak gawe sungsang bawana balik. Sulendra bawana, Sela mangumpeng, Cakra ngerang, Nguntara samudra. Swarga dawana, swarga maruta tak gawe sungsang bawana balik kayangan. Pripun, milahing. Lah kok teko malah perkawisipun namung timbul saking Panakawan Bagong. Lah menika mila Bagong menika nadyan kados mekaten menika. Titah ingkang jinangkung. Mila panjenengan kala wau paring dawuh sumbering gara-gara saking asalipun titah. Nanging titah kala wau dipun prisani ketutupan roning salomba tegesipun boten saged cetha. Margi mbah menika dipun tutupi dhateng pengayomanipun Bagong. Indra wonten timbalan. Dawono marang para Jawata ki nen ngundurake si Bagong yen to pancen berguguk utawa waton ora gelem bali marang Madyapada. Ulun ingkang tanggung jawab lawan Kakang Semar Bagong dibondo. Ulun ingkang bakal paring pengadilan kalian Panakawan Bagong. Nun nyun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Indra. Kakang Narada monggo dikula dherekaken. Pas kula nyuwun kabar pripun pawartosipun agenipun sapian kawuwu Sudarma. Aku wis jane wis males lho tak tutke iki. Kaya dadak melu nang kayangan barang ki ya ngapa? Saking tresna kula kaliyan panjenengan.
Ibaratipun sampeyan sakit kula kraosaken sakit sampeyan pejah kula ingkang badhe madosaken mudin. Kuwi jenenge ora sebaya mati sebaya mukti. Ning pancen cangkemmu rusak. Sakiwang pikulun Bathara Guru kados pundi? Wah, wis muspra tanpa guna yem. Ngomah wis tok kancingi? Sampun. Aku semelang nek ana wiyaga teng klithih. Terus do mangani apa-apa do. Nek wis dikancingi ya wis. Nggih. Pranjen-pranjen pitik. Pitike dileboki kandhang terus tok gemboki kabeh kandhange. Sampun. Syukur. Wedhus-wedhus? Sampun. Ya wis iki ngene, iki kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Tegesipun. Tegese iki aku wis kebatur wani karo para dewa. Mula pesthena aku mati. Aku mati. Aku arep dikrubut karo para Jawata, dikrubut para dewa. Ning arepa kaya ngono tak antepi jiwaku jiwa satriya. Tinimbane aku ora ketemu karo bapakku, timbang ora ketemu karo wong tuaku, luwung mati nang kayangan, ora masalah. Ora masalah, wis ben. Kapas. Jejatu ke katih kula. Sesembat kula. Katresnan kula. Menawi kapas sedo. Kula tumpun sinten. To padake aku ora ngerti po, sesambunganmu ro garing. Heeh. Hah? Apa aku dikira gak ero? Heeh. Aku ki weruh yem. Cuma aku diem saja. Ada? Kowe sok muni golek kayu bakar neng alas, ta? Bareng tekan alas, aja glenak-glenik ro gareng neng grumbul. Pas, niku boten kok wonten hubungan spesial antawisipun kula karo Pak Digane niku boten. Namung ngrebak babakan panggula wetahe gesang. Wah telek. Telek jemek. Ora mungkin, aku ki ngerti wacahe gareng kok. Wis ora usah kuwatir, wis lilakno aku tak mati. Pas. Kula tresna panjenengan. Kula tresna kalih sampeyan. Wis ngerti. Ning ngene, katresnan kuwi ora langgeng. Ngono. Katresnan ki ora ana sing langgeng, ora eneng. Tresnane sapa wis to? Ora langgeng. Tresnane ibu karo anak, sok kala mangsane anak wis mentas, bakal pisah karo ibune. Katresnane wong tua bapak karo anak, sok anake nek wis mandiri, bapakne ya mingkari nyawang. Kala mangsa bocah sok wis ora eling karo bapakne. Akeh ngono kuwi. Nggih. Ha ta? Nggih. Kowe ya wis pisah karo mbokmu. Nggih. Sae mbokmu tak tibake saka kursi terus lara kae. Nggih. Nggih, Pas. Mulai rasa sok gondali banget-banget perkara katresnane aja digondali banget-banget. Neng donya iki ora ana sing langgeng. Wis to. Cepat atau lambat Gusti mesti bakal misahake. Mbah kanthi cara sing kepiye. Ngono? Nggih, Mas. Ha iki ngene. Dalam hatimu kowe seneng to nek aku iki arep mati karo para dewa? Ateges ora ana sing ngalang-alangi kowe nek kowe golek kayu bakar, ha ta? Masa golek kayu bakar kok sangune anduk? Boten ya. Alah, aku ngerti kok. Aku tak mapake para dewa. Nggih. Kowe tak jaluk ganteni aku sementara ya. Nggih. Gantosi pripun? Kowe bali tak dandani Bagong, engko ben iso gara-garane komplit. Ya? Nggih. Nek ora ana aku, wis gelo penonton. Nggih. Sawangan penonton semene akeh. Sisih kono apa? Kae ireng-ireng do ora obah kae. Kae wit. Nggih. Saking kae wong delok. Nggih. Megeng napas. Wis tak kendhawuh. Ngampet ambekan tak suwunke karo sing gawe urip kowe tak cipta iso wujud Bagong. Wis tak kendhawuh. Saiki
Mbok dijitet jem. Men ora muni. Wong wedok kok mirang-mirangke. Anggere kon ngampet ambegan entute lekmu nyaring. Kok lelos lho. Edan tenan kok. Iso mati. Apa tok jembarke kai harmonika. Pak Sabut kaya ngoten wae sampeyan ya wis iso napa kalih kula. Ah, Ndeng kowe iki pancen katresnanku tenan kok. Nek esuk tangi turu kowe karo aku ya iso perang antarane perang jalur Gaza. Nggih. Aku ngebom, kowe ngebom, aku ngebom, kowe ngebom ora ana rampunge. Nggih. Le rampung nek salah siji katutan. Nggih. Wes kamu tak cipta, ndak salah kesuwen. Oh iki kestaken dawuh. Nuwun berting Gusti Allah kumur beng jagat paling ana daya kekuatan. Sak ciptane Bagong ana, sak sedyane Bagong iso kasembatan, iso wujuda Bagong jebles karo aku muga-muga kelakon panjenengane Bang. Asa patranya maya ya. Engko bali nang jagat engko nek gara-gara gabunga karo Kang Gareng Kang Petro. Keke tak kedhawa Mas. Suarane. Carane putus pundi? Kowe tekan ngomah gawe kolak sandal. Oh iki. Kowe engko panganan 3 sendok. Kuwi suarane engko iso padha aku. Geges tak kedhawuh kula pamit wangsul nggih Mas. Sing ati-ati ndak diwani slado teka wis kono ngati-ati. Nggih. Medhono ndorante ora anjlok lho. Dhuwur kae. Nggih, wis tak kedhawuh. Engko anjlok kowe iki saka wanen. Wis kono ge bali kono. Nggih, wis tak kedhawuh. Kali-kalinge kowe dadi Bagong, nek nguyuh ora ndodok. Nggih. Kok lali dadi Bagong nguyuh ndodok ayo. Konangan. Nggih, wis tak kedhawuh. Ya pethoke dewane ora rampung-rampung masalah. Saya kudu bali ana ing jagat. Kula purun wangsul wonten ing jagat raya. Kula purun wangsul wonten ing DKI Jakarta menawi. Omah kita iki ngendi kok tak ditekan DKI? Anu. Kula purun wangsul wonten ing griya kula, waton kula dipun paringi dawuh. Bapak kula niku sapa? Simbok kula niku sapa? Nek pukulun Sang Hyang Bathara Indra mboten maringi dawuh, Hyang Pirun Bathara Guru mboten maringi dawuh. Rawa-rawe jenang gatel ora duwe. Kuwi senggaan, rawe-rawe antas malang-malang putung. Malang-malang kaya ndo, mentang-mentang kaya empring lodon. Tetep kula terjang. Wani marang aku sing tak wedeni apamu. Ora minggat kendarataning Bathara Indra kelakon tinjung akhirat nyawamu. Monggo kula ladosi ning nyuwun ngapunten lho nek kula kepeksa kurang ajar kali pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Indra marat belakang silakan. Ora apa-apa Mas. Wani nantang diwai wani serep nyawanya. Hai, montare. Ayo. Apa muka panu? Mati. Ora
piye Indra? Menawi ndaratur kula dewa-dewa kapure wangsul kemawon. Wa pukulun. Lho kok kon bali piye? Mengsah kalian Bagong malah kewirangan. Kok kewirangan? Raimu kok mengkilat ki apa? Bagong mengsah kalian kula mboten jotos mboten ngantem. Ning sareng piyambakipun saged ngruket badan kula napa memper wong gelut kok dilati rai sak penake dhewe. Mongko ilatipun kaya ilat asu. Dawane ra jamak-jamak serup. Malah gumujeng panjenengan. Lah bocah ndugal kewarisan kaya diantem ya ora apa-apa. Mboten menapa-menapa. Iki piye nek dewa-dewa nganti kalah karo para Bagong ra ya wirangan. Dipun pasrahaken Iwang Pikulun jagat Giri Pratingkah. Adi Guru dos pun tinalaman menika, Di. Ponokawan Bagong wonten dawuh Pukulun sepisan meneh ulun ngelikake kelawan kita aja tumindak kang ora perlu prayoga ning kayiwangan kula mboten ajeng tumindak menapa-menapa nek napa sing kula tangletke kalih Pukulun Sang Hyang Jagat Girinata menika panjenengan paring dawuh lan paring keterangan ingkang sak cetha-cethanipun ning Bagong ngemon emeng diwangsuli Bagong kowe dumadi saka ayang-ayang wegah kula ora masuk akal secara pikiran nama jeneng itu secara sekolahan lho nama jeneng ulun boya ngerti waduh takon sapa ya iki ya secara ilmiah nalar manusia secara jernih dan lancar mboten wonten jamak lumrah ing atase manusa kok dumadi saka ayang-ayang ana ayang-ayang disebda dadi wong terus dadi wong niku model pundi atene saniki nek ana wayangane wit nika terus sampeyan ngendika dadi wit atene donya rungkut banget iya napa iya latri paring pangandikan ampun plendas-plendus kados mekaten menika nek sampeyan ora iso ngekeki keterangan sing gumathok kula ora nrimakake yen ngono kita arep ngopo ana dewa gawe wirang kareane mabur apa dikira Bagong ora iso mabur iso Bagong nek kon mabur untung aku sangu androke bojoku kita cagaki tengah pinggir tak taleni pentang ngene kena angin kabur mumbul. Tau ya kowe Bathara Guru. Nek ora ngono tak pentang terus rambutku tak obong. Kan kok kaya balon mengudara kae. Perkara ndase kobong boyo men. Sing penting iso mabur. Kok nek kurang rambut jabut ke liyane. Sing penting iso mumbul, iso ngoyak Bathara Guru nekane. Waduh, ambo yo dandan kaya aku kaya gareng. Wes ngene iki wae apa perlune. Oh iya. Iki busana nyithak gendeng. Ah iya. Ya iso ora apa-apa. Piye napa? Saparan seneng-seneng sik nyambut gawe leren. Suka-suka parisuka karo para pemunden sing lengganing kewagon kene. Siap. Oh emang kari manut aku. Ah iya. Tetembangan disediani gamelan didol ora. Disediani iki tegese arep ditabuh ngono lho. Wah, tak kira nek ketoke nek kaya kowe iki seneng banget adol-dolan, Tru.
Ora ya saiki wis ora kaya ngono kuwi saiki tak lumpuhke gamelan wis tak lumpuhke pirang-pirang galuk. Mun tak krukupi nang omah. Lar ganti sok kapan menengo dilongkas ora. Anggepe arep tak pangan ngono apa gamelane ora kok. Ya ditabuh ning kala mangsane sesuk titi wancine wis nekani nek wis wadahe ana. Oh ya. Mesake gamelan sing iki. Heeh. Ki nek carane menungso wis nganti tulung-tulung lho, Tru. Ha iya. Ben bengi saka kene pindah kono tutuki terus. Ha iya. Monggo leno tuntuke ya. Wah, ana sing seru, ana sing liri. Heeh. Ya ora apa-apa arang yo nggo nyambut gawe kok. Heeh. Kempul kuwi dijagur terus. Heeh. Kenong kae ditutuki tutu nganti larase medun. Heeh. Iki dilangi. Ra penak nggo omongan. Heeh. Nek iso ki dilangi endi? Nah. Ora kok bengung-bengung. Heeh. Kalimate dadi ra cetha. Iya. Bonang ya ditutuki wela isih. Kuwi ngopo iki? Ah, ki benake. Ora wangun nek kaya ngene iki engko dikira son mento atok. Ha iya. Ya karang kadang kala nggon kok li. Nggon ki mempengaruhi. Nggon ki mempengaruhi nek gong lapangan jembar kae ya mulih gawe son ya sak kayange volume dipolke wae ora bakal piye-piye. Nek ki wonten tembokne pancen angel ngeset. Ha iya. Mula ya kudu maklum. Ha iya ning ora kemaklumen banget. Heeh. Ya nembang kira iki. Ya. Sapa sing arep tok nembang, Tru? Sinden. Ha iya apa wong dodol kacang kuwi. Lah iya aku ki omong apa anane kok. Lah iya aku ya takon apa anane kok kuwi masalah atos ya ora. Ya sinden eneng 04678. Sing ora menyang sapa iki Mbak Wayu? Heeh. Orisa. Ya. Karo Ika. Oh. Ika ora mari-mari. Ya ben apa-apa, wis ben apa-apa, ben apa-apa. Ora tata benak aku tak ngeneni terus kok pokoke. Ha iya ya alon-alon kok ora suwe-suwe dibenake. Benake karo ngantuki ngono kuwi mung diputer tok. Luweh. Ya alon-alon, heeh. Kemarang sapa sing arep nyekatro? Iki eneng pamundutan, Rek. Pamundutan apa? Ana sing nyuwun panjenengan anu jeneng iki apa kae? Sing kae lho. Mudhar kowe gendenge wis lali kowe. Cuti ya, cuti-cuti dengkulmu kuwi. Sing arep nyutekke sapa nek kaya ngene ora entuk cuti. Kowe gendenge wis lali kok. Apa jenenge? Lama, kae apa jenenge? Lama terus katon. Hah? Kadung tresna kok nganti mari kangen. Bagong sirahe wis bunek tenan. Nek sing nadyan munggah gunung sarung kabeh, sarung jagung. Sarung kabeh dengkulmu. Sing nyekar sapa? Sing nyekar iki nawala disuwun Mbak Tiwi. Nah, iya iki panjenengan lagi tak kepengin tak apa di kanu di umbul iki Orson Orbit Orson. Oh, ngejoki raimu iki kok iki. Yo Mbak Tiwi medun Mbak. Heeh. Oh, penonton isih tekan Sidoarjo lho iki. Dong apa? Do gawe gendeng. Yo. Ayo iki wis digawe sak penake wae kong sak titahe ora usah perlu. Aku jane arep ngetokke bahan-bahan, oh bahan rasa ditokke engko dijebluke wae. Wah, ya iki sing kabeh iki karang netizen. Waduh. Netizen ki apa? Apa? Netizen ki apa? Center dengkulmu. Netizen ki penonton utawa penggemar utawa sing tukang streaming ki wis iso nganti do nyondro karo sinden dhewe-dhewe. Heeh. Nek Tatin ki arep dialus-aluske nek wong streaming ki wis ngerti nek Tatin ki galak. Heeh. Nek Elisa ki pancen arep dadi apa-apano, Elisa ki pancen dianggep sinden cerdas. Oh, cerdas di atas. Heeh.
cerdas diatos piye ra. Nek apa jenenge Agnes ya sok ditakokke. Iya. Ayu kaya wis diciri khase dhewe-dhewe. Net. Ndara kula Den, Ndara Sedewa. Ampun kaget nggih. Pancen kula sing glandang sampeyan. Kesah saking kasatriyan Bumira Tawu nganti kaget penggalihku Kakang Semar sejatine mengku surasa ing kepiye dene wis sawetara suwe aku mbok kanthi mapan wonten telenging alas angayam ngono bebasan mlebu metu jroning alas mongko iki wis ndungkap sak candra etung klungguhanku nggon ninggalake kasatriyan Bumira Tawu. Kula niku jane kok kaya ora mentala nalika sampeyan lan kadang-kadang sampeyan ndara-ndara kula Pandhawa sami sak pejagok nek ketingale pancen mung pangendika lumrah nanging nek diitung enten ati niku mujudake dawuh utawa pamecut saking Kang Raka ing Jodipati miwah sinuwun ngamarta ingkang nalika semanten sami ngendikaaken nek Pandhawa isa mulya Pandhawa isa njayeng bawana wonten negari Ngamarta inggih awit saking anggenipun sami alampah priatos wekasan sampun sami pikantuk kanugrahan Ndara Puntadewa pikantuk wahyu dharma Ndara Werkudara pikantuk ngelmu kasampurnan sangkan paraning dumadi lan sakpiturutipun malah Ndara Janaka upami dipun petang menika mboten saged kawical kathahing driji wahyu ingkang sampun mapan angganipun Ndara Janaka. Nalika semanten Ndara Werkudara paring dawuh inggih namung kadangipun wragil ingkang dereng pikantuk kanugrahan. Den nek cara kula mula kula terus wanteng Bumira Tawu panjenengan kula kanthi kula dherekaken manjing telenging wana menika supados sak mangke jengandika Ndara Sedewa menika nggadaha krentek karekat lan niat anggen paduka badhe nggayuh kanugrahan Kakang Semar. Mongko wektu dina iki ora ana sasmita ingkang ndak tampa lamun dewa bakal matedhake kanugrahan. Sing kandha sinten? Sing kandha sapa kula tak takon. Niki dewa ajeng matedhake kanugrahan winastan wahyu setya wacana. Niku wahyune piyayi ingkang sakmangke kedunungan wahyu saged titis pangandikane titi ing pametang. Wahyu niku wahyu pujangga. Sinten ing kedunungan wahyu menika? Nggih, menika ingkang pangandikanipun mangke saged dipun dahar dening sinten kemawon ingkang nampi pangandikanipun satriya utawi brahmana utawi nalindra ingkang nampi wahyu setya wacana menika kala wau Ndara. Miatrangening kalanggiwan aklar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorot etan padang kasor lan pacaring purnama ing gegono dasari wangsa katiga. Waduh Kakang Semar, yen to pancen kaya mengkono aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan kanthi ora kasengaja Kakang Semar wis mbangun kasatriyaning Sedewa satemah diakoni dening kadang-kadangku ya kuwi Kakang Mas Jodipati, Kakang Mas Arjuna lawan Koko Prabu Darmakusuma. Awi mangteruske le tindak dilakoni kanthi prihatin. Kula kinten boten ajeng keliya dumawaing wahyu setya wacana Ndara. Mareka den prayitna sumuris eka balik Om
Kakang Rada menawi niki mboten pangling menika kadhi sowanipun Sukma Wicara ingkang abiyantara ning ngarsa ulun Kakang. Tumuli katimbalana menapa wigatosipun dene Kresna sowan mongko kanthi badan wadak Kakang Rada lenggah ingkang langkung prayogi. Inggih ngestakaken dawuh. Kresna padha kanthi harja saprapta kita kulup wayah kulun Dwarawati. Tansah pinanganing kawidadane ing sambikala pukulun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya ya Kresna ulun tampa. Agar ya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tamanana. Kula pun dinggo jimat paripindayana ing kasantosan. Narayana utawa wigatine dene jeneng kita sowan ngabyan loro. Pukulun njumbuhaken kan sasmita ingkang sampun kula tampi. Bilih samangke pukulun badhe matedhaken kanugrahan inggih menika Nastan Wahyu Setya Wacana. Mongko ngendikanipun para nimpuna tuwin sabdanipun para brahmana bilih Wahyu Setya Wacana menika Wahyu Pujangga kanyatan ingkang putra utawi ingkang wayahing Ndrawati menika sampun sinampiran pakaryan minangka dadi pujangganing para Pandhawa dinten samangke pukulun menawi wonten sukalelaning penggalih keparenga ingkang wayah nyuwun tumurun ing Wahyu Setya Wacana menika amomong jagatipun ingkang wayahipun Kresna pukulun miyatangening kalanggan aglar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono ing wanter aturipun Sang Mata Indrawati bila sowan wonten ing kayiwangan nedya nyuwun tumedhaing Wahyu Setya Wacana parandening mangke wujuding wahyu ingkang sinengker dening Sang Hyang Pikulun jagat Giri Pratingkah midhanget aturipun Nata Indrawati ing cipta sanes menika minangka dadi werangkaning wahyu mila siga oncat saking kayiwangan. Kresna kula wonten maring dawuh aja sira ngluputake kelawan panjenengan ulun nanging yeti kabeh wis pinantra anut gegolonganing kodrate dewi-dewi kepareng maduka paring dawuh mekaten pukulun bareng kita matur kelawan kita sowan nyuwun Wahyu Setya Wacana mbok menawa wahyu wis mireng apa kang dadi atur kita mila tumuli oncat satemene wahyu wis ulun sengker madyaning angganing pukulun Bathara Gurya ulun pribadi nanging samengko teka oncat saka ing kayiwangan yen pancen kita kepengin kedunungan wahyu bujungen playuning Wahyu Setya Wacana Kresna pripun Di Kakang Rada kula mboten saged matur menapa-menapa jersaya sedaya sampun pinesti dhateng kodrating Wang Mahanasa. Wah, dalah Kresna sampun kekayalan sowan dhateng kayiwangan. Dene wahyu oncat sengganipun Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Rada monggo dipun prisani babaring lampan menika Kakang. Bumi gunjang ganjing langit kelap-lapaton lirikin saking risang mawe gandrung wiradal nganti diubeng-ubeng karo playuning Wahyu Setya Wacana
Setemene aku wis krasa nanging ya sing jeneng menungsa mono diwenangake budidaya mbok menawa srana pambujungku marang Wahyu isa kecekel lan isa mapan ana ngangganing Nata Ndarawati wadene ora aku wis nglenggono lho. Ora pancen Koko Prabu Mandura kok karo Kakang Patih Pragata mongko adat ingkang lupi wis lakon. Koko Prabu Mandura pendak-pendak tindak nganti lawan Patih Pragata mesti ora keri gajah Puspa Denta. Lah kok iki ora nitih apa-apa. Bela dalah. Tanggap Nata Ndarawati. Nalika semanten Puswininga bilih menika panjalmaning mengsa. Sigra banting sumping wujud Nata Ndarawati. Yai Wabu, Yai Wabu. Tribala Dewa Narpati duwe narik swara Kresna kalangkung tresnanira ing waladara Kresna. Lah kok Siati mapan ana ing kene iki wigati napa? Iki Koko Prabu. Estunipun boten wonten menapa-menapa. Namung upaya dhateng kadang kula pragil. Walah dalah wis entuk gawe. Inggih derek. Aja kendhat gone Siati Budidaya. Supaya iso pinanggih lawan kadangku pragil. Koko Prabu kasinggihan. Kresna wonten maring adawuh. Malah kepasang yuk katujing nudiripun Kakang ketemu kalawan Siadya ning papan dene. Ngerti yo? Lamun pun Kakang dinuta dening Kyai Prabu Duryudana. Siadya wis prisa nalika semana Bapa Penemban Durna Suwanana negara Ngamarta bakal mboyong marang Siadi nanging cabaring gawe. Tumuli Kyai Prabu Duryudana tusan kelawan pun Kakang supaya mborong kalawan Siadi. Kresna, kowe aja selak. Yen kowe wani nduwa keparenging pun Kakang, apa kira-kira Kresna wis ora ngabekti karo Nata Mandura? Nggih sinuwun. Kula aturi mbangun mitra dhateng parintahipun ingkang kadang werda sinuwun Prabu Baladewa. Mula ayo tak ganti menyang negara Ngastina. Yen nganti aku ora bisa mboyong marang Kyai Prabu Kresna, wah dalah bakal nampa duka. Ngaten monggo Koko Prabu kula dherekaken kose supaya enggal rancak lakune aja nganti ana sambi kala apa-apa. Siadi manjika gendhaga wae. Ngaten Koko Prabu. Ya, inggih ngestakaken dawuh Koko Prabu. Ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing kung pilahing Mastuna Sidam skaring bawuna langgeng Raden Sediwa. Ayo kaget ulun ingkang merpeki kelawan jeneng kita sayekti ulun utusaning Sang Hyang Jagat Girinata ingkang anyalira kanugrahan kang aran Wahyu Setyawacana. Tanana ingkang pantes minangka dadi swarganing Wahyu Setyawacana kejaba mung ngangganing Raden Sediwa. Mula tata-tata Raden dina samengko sira bakal nampa kanugrahaning Wang Mahanasa ingkang aran Wahyu Setyawacana. Satemah samengko nadyan sira minangka dadi wragiling Pandhawa bakal pinercaya dening sagung kadang-kadang kita Pandhawa liyane.
kula kaya ana swara ingkang tanpa wujud cetha tak wirengake. Ah, nggih niku sing winastan Wahyu Setya Wacana. Wahyu Setya Martana. Wong maratuwaku kowe, Gong. Hah? Maratuwaku kowe. Maratuwamu to? Oh. Anake wedok delok mesti mesusu kae. Setya apa? Setya Wacana kok Setya Martana ora. Sembrono. Petruk iwastu. Ayo Bagong iki apa sing ngomong ora? Aku ngaturake panuwun Kakang, ya mung Kakang ingkang bisa bangun marang kasatriyanku. Waduh dicocok-cocokke. Dume tulisane bangun kasatriyan terus Kakang bangun kasatriyanku. Sah. Saya kan. Njaluk lakon ora ana lakone kok dadi jaluki ya. Marake kene iki bingung lho kok. Iki wis gathuk ya, Truk. Ah wis gathuk. Ayo iki bener kok. Bapak iki apa jenenge iki bangun kasatriyane Ndara Sedewa. Kanthi srana Ndara Sedewa iki goleke wahyu nyatane ya entuk. Bangun ki ora perlu fisik. Bangun ki batin ya kena. Iki bangun batine Ndara Sedewa. Iya, Petruk nggih. Lho, Kakang Semar. Pripun? Lho, Koko Prabu Ndarawati kok tindak mrene? Kunjang gancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula punja ya Sedewa tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paribeh Koko Prabu mbujung menapa ora pun Kakang ora ngoyak apa-apa pun Kakang sinampiran pakaryan ngupadi kelawan Siadi tindak ngendi nggih dipun boyong dening Kakang Semar purih ngupaya kanugrahan. Lho. Ngupaya kanugrahan inggih wis entuk gawe sampun Prabu. Ngendikanipun Kakang Semar namanipun Wahyu Setya Wacana sampun mapan ngangganipun ingkang rayipun Sedewa. Syukur Yayi, syukur pun Kakang melu bungah. Ya mung tak jaluk aja ninggal marang kasatriyan kewajibanmu isih akeh ayu kondur ning Ngamarta. Monggo Koko Prabu kula dherekaken.